Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Puji syukur monggo kita munjukaken dumateng Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paringi nikmat lan hidayahipun kangge kita sedaya. Bapak Ibu lan kanca-kanca sedaya ingkang kinurmatan, wonten ing mriki kula badhe matur ingkang irah-irahan bahaya lan bayanipun ngagem narkoba lan obat-obatan ingkang pun dilarang. Narkoba minangka obat ingkang dipun larang sajatosipun boten kaparang impun sadhe kanthi bebas. Awit tumrap sok sintena ingkang ngagem lan ngginakake narkoba. Ciri-ciri tiyang ingkang remen mengonsumsi narkoba inggih menika setunggal tiyang ingkang remen menyendiri. Kalih, tiyang ingkang remen wonten kamar tertutup. 3. Tiyang ingkang remen tongkrongan wonten pinggir pagi. Sekawan, tiyang ingkang kelompok wonten panggonan ingkang sepi. Gangsal, tiyang ingkang remen ngerokok inggih condong dumateng minum-minuman keras lan obat-obatan. Awit menika, kula ngajak dumateng sedaya rencang menawi mangke sedherek ingkang ngadahi karamenan ngisap narkoba menawi dipuntinjau saking kesehatan sangat ngerugiaken dumateng badan kita. Awit tiyang ingkang ngadahi karamenan ngisap narkoba menika gambil kenging penyakit-penyakit antawisipun gagal ginjal, jantung lan paru sehingga badan boten sehat lan ingkang paling bahaya inggih kawontenan pikiran boten saged dikendhalake kanthi sae. Remen ngomong ingkang ngelantur, tindak tanduk kurang sopan lan sak panunggalipun tiyang ingkang remen minum narkoba gadah kecenderungan ugal-ugalan lan kirang hormat dumateng tiyang sepuh lan sak kamanipun. Awit menika, kula ngajak dumateng para warga masyarakat aja sepisan-pisan ginakake narkoba lan obat-obatan ingkang dipun larang. Lan kita ginakake wekdal kanthi sae lan ginakake kangge hal-hal ingkang positif. Kanthi pangertosan ingkang sampun kula aturaken lan sebateken wonten ngajeng kala wau, kula ngajak monggo kita tansah jagi badan kita ampun ngantos ginake barang ingkang dipunlarang. Mugi-mugi sesorah wonten ing dinten menika migunani dumateng kita sedaya. Ana kupat lawe santen menawi wonten lepat kula nyuwun pangapunten. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Puji salam syukur awit menika kula ngajak dumateng para warga masyarakat awit